Senggu permainan lo, permainan yang kolam renang enak ya, Cak? Enggak, permainan tarik lumba-lumba. Tarik lumba-lumba. Api. Tarik lumba-lumba. Jadi ini nganggo senar tampar dadung. Tapi kok mau, sing tiga kok dadung sapi ya? Ini tuh aku. Hah? Pikirnya aku. Tenang, ini yang terbaru kekinian. Mas Tarnati, Mas Tarnati. Bisa narik kapi kebu ini, so. Iki kita tenang. Ini atau? Sumpah mati, sumpah mati. Sabar, sabar. Tarik lumba-lumba. Tenang, tapi permainan tarik senar lumba-lumba. Tapi dedungnya kok dedung sapi ya, ayah? Tapi kebu biasanya. Lah, kok segenar aku? Iya, kuju. Tenang. Ora. Dadi kowe putra. Kok sapi demo kok dedung sapi. Ora, tapi permainane to wek kan tanganmu terlentang ya to. Kuwi kan nang pinggire sak orang jegur ngono kae to, terlentang. Lah gulumu kuwi ditaleni. Lah kok derek dimati. A few moments later. Wes. Jadi persi pembukaan. Pembukaan dah keisau. Ya apa persi pembukaan keisau. Dah mas. Keisau. Yo sekali sekali kue. Oh aku dia ini masa cuci sebelumnya. Yo pepper. Nah keisau keisau. Oke guys, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Lemantan TV anak kos Penaran Tolos. Oke ski. Ceritanya ki mau mari masak jangan. Pui. Gule, cuman jangan gule ono godhong sapah, guys. Lawen kowe tahu tempe karo iwak pindhang. Pokoke mantul. Nang anu, dieder-eder ning ngono kuwi lho. Eder-eder ta? Oga maksudnya diangkat gorene. Oh, diangkat iki. Yo. Monggo madang Famila 5 TV. Mantul aku iki. Mangkok di desa Oke, jangan. Ben kuwai oke. Kuwai ta yo ben panas terus. Ben mangan panas seger, guys. Sebenarnya, oh, ya Allah, pas dari mati. Oh, tak terus kelemahan. Biasanya kan kue ngono sah. Wes ini yang jerati. Padahal hatimu padahal lagi kosong. Kosong gimana sih? Karena di sampingnya, yeah. Sampai tapi cepet bi. Dukun yang hatinya masih dina nih. Wis tak donga dhek. Donga niku akeh ram dhek kok. Wis iki ngono aku kudu aku kadono bocah iki aku. Wis ndi? Wis ning jero ati lho. Padahal ati atine ra iso omong. Tandatin. Emang ya ning jero ati? Kae. Ger. Ger. Rasanya sok gerem pedes asin gurih gak ngalah nih gulai wedus ya gak ngalah gak ngalah tapi ini kita lah tuh ah udah gua mau makan gulai cuma gitu tuh gak gitu ya tapi nek wis dadi bakso tapi nek dadi bakso bakso mentah pun ya dimakan aku ngumun ya. Tapi es dari bakso mentah di pangan. Kedini kita tahu? Gak. Ya kan kita kelombah keluar guys. Alhamdulillah. Kedini kondang ini. Kedini eloron. Kedini kondang eloron. Ini jadi cara mana ngombe ini ben gak nganu apa jenenge kok dikokop mas kok diganu lah ngono lho dadi makane awake dhewe menyiapkan iki lho kan di guys nah iki memang minumnya itu memang harus digelogok kenikmatannya tuh di situ digelogok pemirsa bu marah kyo isu sun sun tari gimana rasanya ini enak kena ya Manuk hilang lewat kele sementari. Macicil. Dirubung semut guys, manuknya. Tau apa ini?
Mas nyanu, manuk dribo semut, engko mati. Wes sih wes diresiki, cabar kuwi wes dipindah. Ternyata ya cek semut meh. Mbuh semut ning di ning di semut santal. Tuku lho kapur ajaib. Saya lah. Nganu gak dirubung ya, nggak diskat, tahu? Masak cah. Wilih cah so ketok nganu ya, mau manis nih ya kok ini, iso mau manis kayak ya grosok ini. Manis nggak grosok. Gue agak grosok. Asin kali. Asin nggak grosok. Dah ya keluar rumah. Jadi asin mengutas. Maaf, tertawaku terlalu kencang, bukannya dibuat-buat rah lambiku ombo. Enggak malah dulu kak ngono. Ngapurane ya. Mohon maaf. Enggak meh nek sapone coba kakakane. Heeh. Aku ning dinggone marai rame pemirsa. Wonge soalnya kan aku kan cangkeman dadi no rame. Marai rame lah ini. Ndi ae, Bon? Yang pasar pamilih gumun wong. Ning pasar yo rame. Ya Allah kaya apa ning Surabaya pamilih online ngakon ning pasar, ulung sempet ning pasar ya dewe. Aduh. Aku ning pasar Surabaya lah kayak mung tidur ya Mas ya. Nang okeh. Nang okeh. Pali warung. Bisa amnesia. Kan dhisik kan we gampang amnesia. Saiki alhamdulillah ora. Alhamdulillah. Iyo, carane mangane lho klamet-klamete saka ratu. Beda lho kok kok kaya keturunan ratu-ratu bidune lho. Wis mikir aku. Kepisanane aku. Ngene iki membuli atau bercanda, Sam? Oh, bercanda. Paham ya? Understand you? Ya, alhamdulillah. caranya doe lo, iso kok putri ya, kayak putri, duh, iyo kayak putri kayangan cah, kayangan dunia halus, dunia fana. Lagi kenal apa jenisnya pasangan loro ini, padu, padu embok, yang nang warna tidak diker kui. Tidak ini maksudnya dikeretak pemirsa, dikerutuk ngono kae lho. Dan jaluk kerutuk, dikerutuk jadi tidak piye ta, Cak? Maksudnya wis gak ngakon dhek nyanu gitu. Enak gitu. Ini Cak, ngono. Panganan ora. Ora. Panganan alon-alon lho. Lah, ih, tembus ketelak. Cantik. Minum terlalu banyak adalah minum pakai kendi pemirsa ini tuh. So, keren luar biasa. Oh, kerja sumpit. Nen. Aku akan jajal pisan kendi guys. Masih mirai song pengen iki wong nganu glegepan kutah. Nganu malah metu kok iki kabeh. Iya. Glegepan malah ngisor dhuwur metu kabeh. Hai. Gak iso gak kulino soalnya. Kak kendine undurnya sa. Dulu diangkat aja. Nah. Masa. Enak. Lha bener renang ning gone apa jenenge kali to, kali lo lancar wisan banyune. Oh. Tak. Gitu sih yang betul aneh ya. Ya. Nah, aku pengen ini yang ramai sih mas. Kalau pernah ngakli, tidak kali. Bendungnya ini ya semen. Ngono, ya. Nah, iya, padu aja tau. Enggak, oh, enggak bendung tenanan. Enak hijau-hijau nih. Ini seger. Hijau-hijau nih. Gari nikmati. Ibu mau mistur renang no. Diparani karek lambine kaya ngeri. Arepe piye, Roy? Arepe piye jeneng salto pengimu? Iya. Nang gak ndite. Kamu salto malah. Sak sih cantik. Banyu ilang apa. Ya Allah. Samar kuwi ketika kowe nganu lho, cak ketika kowe blong bleng. Lah sing tak wedeni ya kuwi. Gak tau kabeh. Gak. Blong kote langsung bubuk banyune nek dadi ireng piye? Soalnya banyune kan ngono kan enek obat ya. Obat. Obat anti blongkot. Aku lho gak wani nyemplung, Cak. Mergo aku ya padha aku wedi nek aku pas nyemplung blongkote. Demetu. Endi? Pas karo Mas Demi kae.
Lho, kayak beda kolam renangnya, kayak gak enak anti blongkote rek. Banyu nih rek. Berarti omong ini kok guyu. Kayak gak enak anti blongkote gak enak. Gak enak, blongkote gak ganti lah banyunya aku kas. Lho, bisa itu jadi kok mengayal yuk ayo. Kayak gak enak anti body blongkote gak enak. Sing tak gue nih, kayak makannya blongkot tetap aman, gak luntur. Nenek kolam makannya adil kan yang jegur. Nenek kolam renang pariwisata, kan ini enak anti body blongkot. Mm-hmm. Jadi ketika wong sing blongkote nyemplung, kuwi luntur kabeh. Oh, samare samare kancane malah gaber-gaber piye. Lah liyane kono kan ngene kan kotak-kotakan no, Cak. Lah liyane kono banyune bening lah. Ketika wong nyemplung jegur ireng to piye? Ya ra. Kan jegur ireng ae. Iku sing tak wedeni. Kok nang mentase putena. Lah. Karena penyerapan blongkote kuwi cepet. Gak apa-apa ben putih. Lho, ben putih tapi kan rugi, Cak. Awak dhewe mbere nganu didendo. Mbar dobel tombok. Gak percaya aku gak wani. Soalnya aku ya wedi nek pas nyemplung, malah aku nek blongkotku do rontok piye. Heeh. Ngger gak mau sik. Heeh. Nek ketok ketok ireng. Engko nek ketok ireng ngono kuwi sing tanggung jawab sapa? Kowe. Tenan, berarti dendo sembar kowe. Ya. Oke. Endi dhuwit kowe? Pertanyaanku. Mbok go bayar. Lah dendone lho 400.000. Lho mbuyak ya wis dalah dhewe aku no gak mau tanggung ya ya. Walah mas-mas ora ra nek blongkote rontok kok. Lho gak percaya jagi ya ya. Piye to gak percaya ya? Heeh. Biyen aku sik kae ngono yo nganu. Wis kan duwe nek blongkot. Saiki wis wae. Oke. Kak ya. Ini nyemplung. Enak iwak yang jelas sama lagi. Astagfirullahaladzim. Masuk mau nupet langsung mati. Langsung ngambang. Orang langsung mati ya, mesti cil. Tapi pas itu coba ngomong. Ngomong ngomong ngomong. Kita satu dan lima. Kita enak kan ya, nganus gue nih. Enak kan mana? Gak aku mulai start. Enak kan? Nek diguyon padi guyang-guyu mesem-mesem, kok dingan kok gak iku. Kan di padi kok samping, guys. Lho ki mung tak ndang terno, jangan nih ngono. Kayak ini lo mang jang terngo jangane nganu ibu mertua mbak Yun mau ya mertu mantu aku iso mbak Yun mau stroke mau jelas gara-gara munggah terus mbak Yun melambi nih astagfirullahaladzim sehat selalu ya Ca. Insya Allah renang. Insya Allah renang, Neng. Guri omah. Neng, karek Neng dia tak tombok itu renang. Iya. Mungkin macam kali. Kan kali. Neng dia, ya, kini kita mau ngajak renang Ica, pemirsa. Nanti rencana itu pas di sana nanti kita bawa senggu permainan lho. Permainan yang kolam renang enak Ica. Gak. Permainan tarik lumba-lumba. Tarik lumba-lumba. Api. Tarik lumba-lumba. Jadi ini nganggo senar tampar dadung. Tapi kok mau sing digawe kok dadung sapi ya? Ini aku. Hah? Pikirnya aku. Tenang-tenang, ini yang terbaru kekinian. Astagfirullahaladzim. Ini senar tapi kekuyuh bisa. Iki kita nanti. Ya, dunia tuh. Lho. Sopo-sopo sabar. Tarik lumba-lumba. Tenan, tapi permainan tarik senar lumba-lumba, tapi dedungnya kok dedung sapi ya, ayah. Tapi kebo biasanya. Lah, kok segunar aku. Iya, guyu. Tenan. Ora.
Jadi kowe masak dedung mau nggak dedung sapi gitu. Orang tapi permainannya tau kan tanganmu terlentang ya toh. Kowe kan nang pinggire sak orang jegur ngono kae toh, terlentang. Lah gulumu kuwi ditaleni. Lah kok derek dimati. Wis jenenge tarik, tarik lumba-lumba. Lho gak pas wis ditarik wis renang, Cal. Kan wis enak sing narik. Lah wis jenenge tarik lumba-lumba. Kok mruku. Enggak sih tarik tangan loro, sikil loro lah. Kowe iki, Pak. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ya Allah, cai, cai. Oh, pas ngebet banget kan ora? Terus aku ngono nang ngono. Pertanyaan ana nganggo montore sapa? Enggak mangan, enggak apa-apa penting aku mangan lagi. Kan dongbo, gak kena. Dongbo. Dongbo. Betul. Ini mangan apa ngundang aku? Engko nggo mangan dhewe ngundang. Mulai tinggal kabar. Aduh, mending renang esok lo canek wis nek. Mas. Wis enek nganu montor meneh. Suwi ya. Lah suwi ki arep nggo montore sapa? Wong ora nduwe kendaraan kok aneh kowe iki. Ning tempuran nah gak apa-apa. Lah ning tempuran ki lha ronone arep mlaku. Numpak montor. Lah montor sapa? Montor Supra. Supra sapa? Oh ya. Oh lumba-lumba. Aduh, ora tau kandhani motore patah hati kok sok. Nggih montorku. Iya. Astagfirullahaladzim. Pokok tanpa terkecuali semua. Makasih buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahagia semuanya. Amin. Renang, Ca. Renang. Renang siap. Renang di sini. Oh, mending Ca kok kene lo diseret. Ayo. Enggak apa-apa diseret, pengen renang. Lah kendene kok gede tok. Oh iya, Cah. Kowe mending ngono deh. Kowe to nggowo pelampung ban. Lah kowe sok jegurmu sok bro gantung kan kali. Lah kowe terus ngentir-ngentir ngene lah kok teko ngancar. Lah teko ngancar kok kowe ngono digrepno. Gojek, golek tukang ojek. Dadi kowe numpak gawen gethek ngono kae. Numpak gawen yo modar bisa salti wak nek gak ngono wis klep ngene. Mending kowe mlaku ya, Cah. Astagfirullah. Ini bercanda ya pemirsa.